Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Kula mewakili ingkang menggugati. Nggih menika adik kula. Nyuwun kanthi sanget dumateng penonton khususipun. Nggih penonton saking luar desa. Ampun nganti ndamel kekacauan utawi kekisruhan. Sale awet kula sampun koordinasi kali Polsek kala wingi. Ampun nganti kedadian sing kados wingi niku tengene sebelah mriku. Sale sing duwe gawe niku wis dimenmenke oleh golek dhuwit nggo nanggap ketoprak. Nggih nyenengke kalih keluarga utawi warga masyarakat Blumbang Reja sak kiwa tengene. Ampun nganti jenengan gawe kisruh, gawe ribut. Mriki niku mboten nggene wong gelut utawi wong tukaran. Nggih. Soale kula nyuwun tulung kalian Habib. Habib niki wong sing disegani pejabat negara. Termasuk Pak Kapolri, Pak Panglima TNI niku nggih segan kali piyambakipun. Niku kula suni tulung. Teng mriki niki. Nek jenengan gawe ribut mangke dicekel. Dilebokke sel polsek. Saestu niki wanti-wanti saestu ampun nganti njenengan gawe kisruh, gawe derdah ampun nganti gawe kuciwane liyan. Sudah malih dumateng penonton kiwa tengene panggung. Niki mangke nek kedadian panjenengan mangke sing ngrasake. Sepisan kon bayari ketoprake. Ping pindune nek ora gelem nambahari lebokno sel. Pripun, Pak? Soale ketoprak niki wis teng Jawa Timur niku anggere ndek kisruan kon mbayari ketoprake liwat adol sawah adol sapi. Niki saestu Mas, ampun nganti jenengan ki cah nom ki kudu dadi contone wong dadi apa ki calon pemimpin iki kudu sing apik, sing sopan. Ora mengeng jenengan joget. Ora pengen kula niku mboten mengeng jenengan joget. Joget to. Sak kapokmu ning aja nganti gawe derdah. Ning sing sopan. Sing ngangge etika. Tolong Habib, nanti tolong kalau ada kisruhan saya pasrahkan panjenengan. Siap. Mbah wonge mbah piyane nandi iki? Ning ora iso bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Niki asli Cirebon. Nggih, niki nuwun sewu. Ngatur mawon sing kula aturke, saestu niki kanthi sanget ampun ganti gawe kisruh utawi keseruan teng kene tempat arena niki. Niki mboten wong sing gelut. Niki mung kangge hibur masyarakat Blumbang Reja khususnya sing nggih gawe. Mekaten ingkang saged kula aturaken, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cek. Pripun? Dipirengake nggih Mas-mas? Sampun diaturi imbuhan saking Pak Bayan nggih. Ije leres. Sampun diemotake. Sing penting goyang, yang penting damai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu, sugeng amirsani kali artisipun. Wahyu Ngesti Utomo ingkang dipimpin kalian Kang Mas Didik Prasetyo mijil saking Karang Tawang Tunjungan Blora Mustika. Anggil laras menika artisipun Wahyu Ngesti Utomo. Enjen, sampun kepanggih bolak-balik. Nggih, iki artise lek dheke ayu-ayu cili-cili. Lencir-lencir. Langsung mawon nggih, Mbak Yu. Angin sumangga. Semoga tepakan bareng-bareng. Dipun tepang angge kalian artis Wahyu Ngesti Utomo sing budaya ayu-ayu cili-cili. Kalian kula Santi Gones. Kula Mane. Bersama trio ala Wahyu Ngesti Utomo dari sebelah kanan saya yang mempunyai julukan trio centil Bayu ada Intan Mawar Listiana Maju Yesi Oh Yes Oh Lindur
Romo ikang kaping kalih. Ikang kaping kalih. Wonten sinten mawon nggih? Wonten Diajeng Pranita. Aduh, wonten Diajeng Juliana. Aduh. Ugi wonten Lisa. Oke. Alah. Mesem dok. Thank you.
menika penampilan aksi artis saking Wahyu Ngesti Utama Bapak Ibu. Mbok pilih panjenengan badhe ngersake kados pagelaran dalu menika? Leres. Kanthi acara kitan saged? Saged. Walimatul urus saged? Saged. Tasyakuran saged, sedekah bumi nggih, oke. Sedaya kemawon saged. Langsung kemawon hubungi Kang Mas Didik Prasetyo. Harga jadi kita datang kemari. Masuk. Saja ya wis. Wis wayahe. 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 Arjuna Audio Sound System. Jenengan sedaya ingkang dalu menika dipun abadikan bersama Wayang Wuyung Production juga Arjuna. Yesi. Ayo Dek. Lenggut-lenggut. Milih beras. Beras. Menik-menike ku lho ya. Ya diatur wayang. Rembulan ya mbak? Rembulan.
Haa, sampun dipun aturi. Dua lo. Pripun? Gak. Ya ngono. Kenapa? Cah iki lho pinter bagus. Piye? Mbak demi kowe sapa gak? Gak ya wis pamer bojo. Santai brengo tak puter spesial buat Kang Mas berbaju merah, berambut kotak. Piye iku? Rambut kok kotak? Maksudnya iki potongane kotak. Ngono. Semiran ra? Semiran. Gak, iku nganggo marsel, gak semiran. Nek semiran iki biasane kileng-kileng. Iku. Lah wis wayahe golek semirane. Pamer bojo. Tak simpan dulu ya saya. Tancap kalem. Monggo. Wahyu Gesti Utama. Siapa dia kalau bukan Sentut? Sepenak, pokoknya goyangannya sentutku piye-piye penak. Po enak. Ngono ada rakasan. Sejep pengen ini lho, bodinya kayak gitar sepanyol. Si wayahe tenan ini. Di sawang kong guri rada njerotok degek, rada njepit. Haa. Di sawang kong ngarep. Kau iringan. Manyus ping. Krenyes-krenyes. Manyus. Pamer bojo mas, mangga. Mama.
yang berbaju merah. Yang berbaju merah. Dan rambut bermarsal. Aja ngono to yo. Sampun ya, Bro ya. Heeh, guyon sak wetawis, Bro. Ben awet keamanan tetap harus dijaga. Harus tertib, aman dan terkendali. Heh, mau gak sida rumah saku ape ditono ngiri-ngiri kukur-kukur to. Urung sik to kowe iku yo ngono. Urung wayahe dalem. Wayahe. Iye sayang. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jarang lho, langka lho, langka lho. Pemuda lho, pemuda lho. Oh iya. Pemuda nyule gubuk asmara. Campur sari. Campur sari. Pecinta campur sari. Ora trimo ndang, Dur. Wis tau. Wis tau apa iki? Ha, iki ngarep apa? Yang ini. Limbong. Jaru. Juragan empang jae pongan. Aduh, wanteng aku, aduh. Eh, gak payu. Aduh. Ini berarti gak payu. Gak payu. Sing ra payu ku kowe kok. Duh, wis kadung tak tampani. Masa sudah cinta ditarik kembali? Oh, ya gak boleh. Sampean mental lah. Oplos dong, Bro. Ayo to, klemak-lemok lem mlaku. Oh, alu ben ngene ya. Alu wong ngene, lha kok ndek mlaku-mlaku mak jelek-jelek gempar nang panggung. Mlakune ngerti apa ora? Mbek ngene. Gubuk asmara. Sabar to. Ndak oleh ngene mau kurang ngono, Mas. Mas. Alah, iya. Loh, Loh. Alah. Aja ngono. Sabar ta. Atasi tun, atasi tun. Enak antemmu iki lho. Gubuk asmara juragan empang, semangga. Pilih. Diaturi gubuk asmara ya, Mbak. Gubuk asmara. Ayo sabar ta, sabar. Thank you.
bagus. Anjen yo iku tok. Catetane sajrone. Kene. Lah ngono malah apik kaya sabun gip kok. Wis ndegek mengarep ngono lho. Catetane sajrone sunane apa dek? Tangis dan air mata aja. Oh nggih, dirantasi sarangan. Eh? Oh cinta dan air mata. Kok air matanya tidak bisa jatuh, yang jatuh keringat saja. Dek Dipa mau apa dek? Juragan empang buat Kang Masnya. Oke. Buat arek-arek kanan panggung punya bro. Iya. Aku sepatus jadi MC. Nah yuk kita nyambung sari. Oh,
Nggih, aja jaluk lho ya, aja jaluk lho ya. Aku kok duwe susu kok, Mas. Nggih, grimis, Mas. Banjir. Thank you.
bagus-bagus sampun. Ana me ana jaipongi. Ana koflone, ana jeduk-jeduke, wis pokok komplit karo Wahyu Ngesti Utama. Wis penak tenan to. Pripun? Ah nyanyi dhewe. Sabar ya, Abang. Sabar. Kali ini kita sambut bersama artisnya Wahyu Ngesti Utama yang lagi naik daun. Siapa dia? Diva Aldira. Goyang dong. Diaturi sarangan, Mbak. Sarangan. Nggih. Diaturi sarangan ka, Mas. Sarangan. Kelapa. Aku peresan iki. Thank you.
artis yang naik daun. Ya koyo ular. Ular gawene naik daun to? Iku nek kowe, nek dia beda. Maksudnya naik daun itu namanya baru menunjul. Apa nek derani? Lagi mengitok meneh ngono lho. Namane lagi kuncoro jawane. Cara ketoprak ngono. Nek iki artis. Artis. Embak-embake. Munggah. Rambutmu kocer-kacer, Dik. Oh, enggak apa-apa, golek duit tok, Dede. Semangat ya. Dadi kok suminten edan. Mawar putih. Lakone bengi iki Rina wengi mawar putih dalam. Oh, enggak iso. Enggak iso mas, enggak iso sesuk. Tak kandani ya mas, aku nek lagu kawak-kawak lali. Lek anyar. Aku lek anyar kok ngapal. Ayo kembali bareng artisnya Wahyu Ngesti Utomo. Lanjut. Digoyang. Ayo Dik. Ser. Kira-kira ser. Gak wani sik bocah. Bocah edan. Urang. Urang waya delak wis mletik dhisik dek ne. Majurene Mas Joni gen ketok. Ayo Dik. Alak ngono tambah 5000. Maune selawe to? Sosok bayaran 30. Ora apa-apa ya, Nek. Ora apa-apa, ancen bertahap. Mawar putih. Mawar putih. Spesial buat masnya yang ada di kiri panggung. Permintaannya ada mawar putih. Karang rantin darani ya, Nek ya. Wis wayahe wengi gantian. Kalau ada mawar putih jajan di langit.
Mawar Putih. Sak menika telepon sampun dalu nggih. Enji, ya. Eling karo kewajibane. Iki kita enderone eling karo momongane awak dhewe. Heeh, momongane. Mergo iku wis dadi kewajibane. Iya. Kira-kira lunggane dicepak napa ora? Ora usah. Mergo iki wis wayahe. Wis wayahe. Mancal kemul. Mangga. Ayo, Dek.